Ini sepuh tuwin para kadang kaneman kadang werda muda lan mudi ingkang winantu lan basuki. Sajaipun panjenenganipun pangadi busana diva pelaminan ingkang sampun kepareng paripurna ngrucat busananing risang kemanten saribit miturut adat widiwidana Surakarta hadiningrat. Kangge upacaraning unduh mantu mugi kepareng risang kemanten saribit ingkang den apit keng Rama Dalageng Ibu ingkang sak mangke saged kepareng kanthi elon-elonan malaksana piniji wonten ing sak ngajengipun gapuraning wisma bahagia. Kagem pangringgo Wirapitaswara kaparenga hanggantos salah setunggaling gongso kangge pangiringing risang temanten saribit badhe lumebet kanthi elon-elonan wonten ing madyaning bahagia. Kanthi jemelenggunging ungling gongso ingkang dipunaturaken pangadi Wirapitaswara nyu sampurna. Risang temanten saribit katingal panting pancorot pancorong busananipun saya cedhak saya cetha saya caket saya ngalim. Risang temanten saribit ingkang tansah katingal tumangkeping astanipun tumrape keng Rama Dalageng Ibu Kanjeng Rama Dalageng Kanjeng Ibu ingkang sampun kepareng paring unjukan dumateng putra putrinipun. Sak sampunipun ngunjuk ingkang dipunaturaken Kanjeng Rama Dalageng Kanjeng Ibu keparenga kanthi lon-lonan risang temanten saribit ingkang sak mangke badhe kaboyong keng Rama Dalageng Ibu ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Risang temanten putri ingkang sampun den apit keng Rama Dalageng Ibu risang temanten saribit ingkang sampun piniji wonten ing sasana panggih sinten ta ingkang sak mangke tinanggenah hamar tetesaken titilaksana adicara dhawuhipun risang temanten saribit nenggih panjenenganipun pangadi busana ingkang sampun anggadhahi asma Kundang Kalaka. Kumlawi astanipun ingkang samya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh suruh matemurasi Mbak Samini ingkang sampun kepareng hamar titisaken ingkang sampun kepareng hanya ketiwujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirtawaning tirta sekar ingkang sampun kepareng angrapal japa mantra-mantra umbul donga salajengipun ingkang sampun kepareng ambasuh tumangkeping astanipun kanthi tirtawaning tirta sekar den wijiki kaping 3 ambalan sinten to kadang kaneman ingkang sampun kepareng ambopong amandong wujudipun kayu klepu Dewandaru Jayadaru kadang kaneman ingkang kembar pasuryanipun kadang kaneman ingkang kembar busananipun ingkang saged dipun wastani senopati sak kembaran ingkang sampun kepareng kleksanani sulih kembar mayang risang temanten putri kenya ayu Sintia Utari ingkang sampun kepareng anjengku katingal sumembah astanipun. Duh Kang Mas, ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas lan ngaturaken bekti kula katur Kang Mas.
Sak sampunipun risang temanten putri anggenipun anjengku katingal sumembah astanipun. Keparenga binagus sandi prasetya. Sageta sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga. Kanaan antiga padha pecah saknalika. Pratandha risang temanten sarimbit pecah saking panggulawenteng Rama. Pratandha risang temanten sarimbit pecah saking panggulawenteng ibu ingkang sak mangke badhe lumebet manjing sakjroning pribadi. Mbok bilih sampun paripurna risang temanten kakung anggenipun sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga. Lan sak sampunipun kenyok ayu Sintia Utari paripurna anggenipun ambasuh samparanipun keng Raka Garwa ingkang den basuh kanthi tirta wening tirta sekar den wiji kaping 3 ambalan ingkang sak mangke menggah titi laksana adicara ingkang salajengipun keparenga kang Rama dalageng ibu sageta amboyong nak temanten sarimbit kanthi lon-lonan minggah wonten ing kursi gading dampar kencana. Kagem Mas Gunawan Kipli sageta kepareng hangaturaken salah setunggaling gongso arupi kodhok ngorek kangge pangiringing risang temanten sarimbit badhe kaboyong piniji minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Kanthi jamelenggunging ungling gongso kodhok ngorek kangge pangiring risang temanten sarimbit ingkang badhe kaboyong kang Rama dalageng ibu minggah wonten ing kursi gading dampar kencana. Sindur pinayang pinayang kari. Sindur pinayang pinayang kari tata tataning laksana den wersuh. Nurut jumbuh ngendikaning para winasih sarjana. Sujana ing awiyaji nempana ing maruta nenggih Ki Hajar Dewantara. Ing ngarsa Suntulada ing madya mangun karsa tuwuri handayani. Panjenenganipun Kanjeng Rama sak sampunipun hanampi wujudipun selendang kawung ingkang sinulam benang jane kangge amboyong nak temanten sarimbit. Ngendikaning Kang Rama nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu. Tukna lakune wong tuamu ya nggir. Risang temanten sarimbit ingkang kaboyong kang Rama dalageng ibu yen to kacandra saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh. Ingkang boten dangu malih minggah wonten ing kursi gading dampar kencana. Sak sampunipun risang temanten sarimbit kaboyong kang Rama dalageng ibu minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Keparenga kang Rama dalageng ibu sak mangke sageta anglegaken putra-putrinipun panjenengan wonten ing kursi gading dampar kencana. Salajengipun panjenenganipun Kanjeng Rama Subhawana dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Puji Astuti. Semanten ugi panjenenganipun Kakang Bisan Sutrisno. Sak sampunipun risang temanten sarimbit kalenggakan wonten ing kursi gading dampar kencana.
Mugi kepareng keng Rama dalageng ibu sageta anglenggih wonten ing samping kanan kirinipun putra putrinipun panjenengan. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pemuda sepuh aji sepuh ingkang dadi normakan. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun kepareng paring berkah idi dan pangestu. Dumateng risang kemantes saribit ingkang sakmenika tasih badhe ngleksanani rangkaman adicara sungkem pangabekten. Keparenga panjenenganipun Mbak Samini sumrambah Mbak Sani saged hamar ditesaken saged kepareng hamar ditesaken rangkaman adicara ingkang salajengipun arupi sungkeman utawi sungkem pangabekten. Pangringga wirapita swara saged kepareng ngaturaken kanthi laras gending. Temanten saribit mandhap saka pandhapi laku dodhek sowan ngarsaning Rama dalah ibu nyuwun tambah donga pamuji ya donga pangestu. Ibu kados dene dereng tutup anggen kula nampi pewarah lan wiwucal nanging ingkang putra Titiwanci menika nyuwun pamit badhe ninggalaken Rama dalah ibu. Kula badhe netepi darmaning gesang kula ibu. Tan bisa kumecap waspa deres mijil angles keges kaya linolosan otot bebayune nglupruk lir pindha kapuk sapadra tanpa napa ning jegrek lir tugu Sidokarto kemutan nalika dumadya ning alam loka pana ibu dadi papaning tapa brata sangang sasi 10 dina. Apa meneh bapak wis ngukir jiwa raga. Nang kowe cah lanang sing tak kegudang ya nang. Sing tak gadang-gadang yen kowe ing besok sak mangsa-mangsa bapakmu karo mbokmu wis titi mangsa bali marang pangeran kang murbeng dager. Aku mengiso ndongakake kowe padha urip sing tentrem ayem bagya mulya ya ger. Muga-muga kowe dadi wong utama. Rama ibu ra iso menehi apa-apa. Anane ming donga karo kowe ya ger. Tanku wawon nandang bukito tanku mecak sesambat kaya sendaren kang kapipiting maruta nang bapak ning weling karo kowe bocah lanang besok dadi saka guruning keluarga ya nang yen bapak wis ora rasa karo ibuku gelem kowe ngupakara ya ger aku titip marang kowe sak keloron
padha langgeng nggonmu omah bebrayan tekan gingsiring jaman yo nang bapak wis saya tuwa mbokmu yo wis ringkih kabeh iki tak pasrahake karo anak-anakku mangsa borong bapak wis ora kuwawa ger sakala netes waspada mibeng pangkon kadya dene Mutiara Rina Cidres milih brol Amarawayang. Tawang-tawang tangis tan bisa kumedaling lisan ibu amung waspa kang dres wijil saking netra pun paripurnaning risang temanten saribit anggenipun ngarak swan sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama Dalah Kanjeng Ibu. Ikang sak menika katingal risang temanten putri Kenya Ayu Sintia Utari ugi ingkang sampun kepareng anjengku wonten ngarsa panjenenganipun Kang Raka Garwa. Pepudayanipun pun bagus Sandi Prasetya. Duh Kang Mas. Ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas lan ngaturaken bekti kula katur Kang Mas. Sasampunipun risang kemanten saribit paripurna anggenipun ngarak swan sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama Dalah Kanjeng Ibu. Ugi sasampunipun risang temanten putri Kenya Ayu Sintia Utari anggenipun anjengku katingal sumembah astanipun. Wonten ngarsa panjenenganipun Kang Raka Garwa pebudayanipun pun bagus Sandi Prasetya. Menika ndungkap titi laksana adicara ingkang salajengipun arupi adicara Kacar Kucur. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepunden sepuh aji sepuh. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun keparang paring berkah idi lan pangestu. Anggenipun risang kemanten saribit ngleksanani rantaman adicara daup ingkang kaleresan den pandegani Pangadibusana Dipa Pelaminan. Sasampunipun paripurna anggenipun Pangadibusana hamar titisaken titi laksana adicara sungkem pangabekten. Mugi kepareng panjenenganipun Pangadibusana saged hanglajengaken rantaman adicara ingkang salajengipun. Arupi adicara Kacar Kucur. Titi laksana adicara Kacar Kucur
Tembung Jawinipun kacar kucur ateges kacang kawak dele kawak. Kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak mugi nyanak. Kacar kucur wong liya dadi sedulur yen wis dadi sedulur mugi dulur. Panjenenganipun binagus Sandi Prasetya. Sakmenika sampun berstatus menikah. Sakmenika gadai jabatan sebagai pimpinan keluarga, sebagai imam keluarga. Sebagai seorang pemimpin, selalu kami sampaikan, walaupun banyak orang tahu, apapun itu sebagai pemimpin mempunyai rasa tanggung jawab yang sangat besar. Antawisipun maringi nafkah dumateng panjenenganipun Keng Garwo. Kacar kucur kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak mugi nyanak. Sajaipun sampun paripurna menika menggah titilaksana adicara ingkang salajengipun arupi dahar klimah dahar walimah. Dahar klimah dahar walimah. Katingal risang temanten saribit ingkang sampun kepareng samiya adedulangan. Kang ngerokok andulang Keng Garwo. Semanten ugi kosok wangsulipun Keng Garwo andulang Keng Roko. Upacaraning ingkang sampun katingal samiya adedulangan kados mekaten ingkang saged dipun wastani Kembul Bujana Andrawina. Kacar kucur Kembul Bujana Andrawina tuwin unjukan ingkang sampun katingal kapiarsa. Menika dungkap titilaksana adicara ingkang salajengipun ingkang sampun dipun aturaken pangadi busana arupi adicara bedah ingkung. Sak sampunipun paripurna ranteman adicara bedah ingkung ingkang sak mangke badhe kalajengaken ranteman adicara sinar sungging utawi foto bersama. Dumateng panjenenganipun sagunging para lenggah para rawuh mangkaten menggah titilaksana adicara dhawuhipun risang temanten sarimbit panjenenganipun binagus Sandi Prasetya dalah kanyo ayu Sintia Utari hawi jengkar saking panti pamondokan panti Palerman ingkang sampun kairing minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Ugi rerenjening adicara sungkem pangabekten kacar kucur dahar klimah dahar walimah unjukan tirtawening tuwin bedah ingkung sajaipun sampun paripurna. Ing mriki mbok bilih kirang tatas titising basa anggenipun kangge atur panyandaraning risang temanten sarimbit tumapak ing adicara dhawuh. Ugi galap gangsulipun anggir kula matur ingkang kirang nuju prana ing mriki kawanyun agunging Sih Samudra Pangaksana. Mekaten ingkang saged kula aturaken nuwun kawula nuwun.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian tadi dalam satu rangkaian acara sakral yang berkenaan dengan acara temu temanten. Ucapan terima kasih dari tim make up Diva Pelaminan. Ada Mbak Samini, ada Mbak Sani. Terima kasih buat tim fotografer, ada Fotokomu. Dan terima kasih satu media video syuting yang disiarkan langsung oleh DBS TV Wong Punyogawi. Terima kasih buat segenap rela undangan. Terima kasih buat sesepuh bini sepuh yang tengah ikut serta menyaksikan dan mendoakan dalam rangkaian acara sakral temu temanten Mas Sandi Prasetya dengan Mbak Cynthia Utari. Dipersilakan untuk segenap rela undangan kembali lagi untuk bisa menikmati apapun yang sudah ada di hadapan panjenengan, berupa minuman, jamuan yang sudah dipersiapkan sedini mungkin dari keluarga besar kepanitiaan. Sembari duduk santai panjenengan, sekiranya bisa untuk menyaksikan persembahan-persembahan dari rekan-rekan panggungnya New Sampurna. Kebetulan masih ada waktu kurang lebih 15 menit ke depan memasuki dalam waktu azan zuhur. Widi